berat, saking pamos Gusti kang mawarku. Pribadian siang niku Mas Bagus Mirza Akhirul Fatah ingkang dipun ginarep dening warga Wandawanipun. Yen warga nggih sang temanten pangestri Desi Bakakulya. Tulisan temanten pangestri harus swasta pun temanten kagung lelampahan Bagyo Mulyo mujudan panjenengan sang Gusti kang maha kawasa. Bila jejaring pangestri badan saksio go anggun pun hanam isi pangun dan kawinnya Desi Kartika binti Dinasti Amlan dengan mas kawin tersebut